Monggo, Mbak. Diwangsuli omongane Komet, Mbak. Merdeka. Merdeka. Wede. Piye, Mat? Sapa iki? Lho, iki bintang tamu sinden kondang saking Merdeka. Merdeka! Wes. Nyapa kok malah mbok tapuk sendal nyapa? Nyapa? Sini sinden. Lah ya kuwi sinden wis kondang. Suarane kaya patak-warak. Patak-warak gundul mono kok. Wonten dawuh menapa Kang Mas? Nggih ngeten diajeng kula bingung. Bingung menapa? Gulune lho ndi? Ngeten. Jenengan persane gulune Alah, mriki Kang. Pak Camat ora nguwasno gulu alah. Alah mending nguwasno udun to. Udun diasmu ngono. Lah kok mau menteng-menteng kaya udun. Sing diomong udun ki apa? Endi? Apa? Sing mbok omong udun sing ndi? Engko tak foto. Heh? Iki lho. Kowe ora apa, Met? Udun. Udun. Stadium papat. Aku duwe pantun kanggo. Lah iki lho. Nggih, monggo, Pantun Pak. apa? Kangge Mas niki Mas. Mlaku ning Purwosari. Mlaku-mlaku ning Purwosari. Mampir kurgan nonton wayangan. Masuk. Nyawang sinden kaya widodari. Heeh. Nyawang ngarepku kok kaya Garangan. Sing ngomong kae lho, sing ngomong. Anu Sing Purwakantine kae lho. ngono, Pak. Pak Cawal aja marah kuwi lho, Pak. Marah kuwi lho. Pak Camat. Sing ngomong kae. Bad mood itu lho, bad mood. Murek ning lho, Pak. Lho, marah. Alah. Wis Garangan. urusane sampean. Juweger peceren kewapok kowe. Aku juga punya pantun. Oh, untuk Pak Camat. Ayo silakan ke sini dong. Beli tomat diadai panci. Cakep. Pak Camat senengane banci. Iku ya jek duwene. Piye? Ana kuwaci dipangan luwak. Cakep. Sakniki rega banci mundhak. Ki yang duwe. Apa? Ana kopiah nggo ada klenteng. Cakep. Iki lho banci gak mudah pecah ya tur gak gampang meteng. Mbok kira panci apa piye? Lah kuwi sedina sing mbok go loro iki disenggol truk ora pecah. Kono wis, Nggih. kono wis. Nggih. Ejal ngomandu sinden-sinden. Kon peki kemerdekaan. Ejal. Sing paling banter engko kon ngadeg. Ejal, diceklimik, ceklimik. Ceklimik. Kabeh. ceklimik. Mulai ke kono. Heeh, Ejal, dites. Awak dhewe ning ngisor, Met. Heeh. Aku nang kene kedune. Ayo kisar-kisar apa-apa. Heeh, dites satu-satu. Dulu kok among-among ning jurang. Kira sepel lho Mas, kuwi dianggap sepel. Tiba ya iso. Ancen ki jebakman Batman. Jebakan, jepatman. Jebakman Batman. Ejal dites satu-satu. Sinden. Yang sebelah sini. Semangat. Mikmu cekel. Lho, mik kok mikmu cekel tak tapuk kowe iki. Sing cetha mik. Mikmu. Beda to, Mas? Beda. Oh. Mik karo mik beda. Nek mik, Mik gedheno swara. nek mik. Gedekno Mik anu. gedhekno apa kono. Ya, terus ya. Gedene bocah. Lah ya kuwi lho karepe kok. Bocah! Hei! Kok bocah piye to? Oh, tak kewaplok. Merdeka. Oh, iya. Acara kemerdekaan kok. Bocah piye to kowe iki? Lah cek kelingan mik. Pira? Merdeka. Aduh. Piye, Met? Lah kok ngowos? Semangat yo, awake dhewe iki gak melok berjuang karek mengisi kemerdekaan. Mengisi kemerdekaan ora susah. Merdeka. Merdeka. Aja dipaksa. Ngene iki kriteриane piye, Mas? Nek kaya ngene iki. Semangat Merdeka. orang ini iki. Model ngene iki ya. Heeh. Ini tipe pemikir. Oh. Kok iso, Ci? Apa yang mau diucapkan ki mesti dipikir 4 sampai 5 kali. Karena takut salah. Bocahnya lebih hati-hati dalam bertindak. Oke. Betul. Coba, Di sini, lerek, Kak. lerek. Ya. Heeh. Semangat ya. Merdeka. Merdeka. Ki apa ngene iki, cah ngene iki? Optimis. Tegas. Memandang masa depan itu pasti sukses. Punya pendapatan seperti itu. Kowe kok iso, Met? Golek duit aja. Nah, iki mesti banter gede ya. Semangat iki mesti. Oh iya no. Gede resonansi. Merdeka. Merdeka. Semer. Merdeka. Anu, merdeka. Merdeka. Weh. Ngene iki piye? Iki piye tegese? Mondo. Kok kaya teh Teh mondo-mondo. mondo. Tegese mondo-mondo piye? Karo kan semangat ora. Berarti enek sing di Ada keraguan. Jadi orang itu agak pesimis. Oh.
Gitu. Ndak yakin Ning apik dadekno bojo. Oh, apik. Mergo rata-rata wong pesimis ki mau ngirit. Oh. Pengeluaran mesti dihitung. Kuwi ngirit apa medit? Ya meh padha. Selanjutnya. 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 Oke. Merdeka. Merdeka, merdeka, penek. Kok kuwi lir-lir Mbak Yu lir-lir kuwi. Merdeka kalau sandi bukan menek brimbing. Ki piye? Warai to. Kowe sebagai wong lanang mari wong wedok. Merdeka. Merdeka. Ah. Iki cah piye iki nek ngene iki modele? Kalem ora. Heeh. Ning lebih nek kayak bedane karo sing iki. Heeh. Nek iki mau kan agak kualem menengan. Iya. Ah, pemikir. Nek sing iki Heeh. iki dadekno bojo apik. Lho. Wah, apik terus to. Anake wagi Hubungane apa omong merdeka karo anake akeh lho. pasrah. Oh, nrimo. Merdeka. Dadi umpama wong ayo kowe beto. Nya. Oh, berarti wong wedok sing pasrah nrimo ing pandum. Tetep semangat. Berarti apik didadekno Bojo. iso nyimpen Ya, apa? kita menghibur. Jek siji kurang lho, lho. jek loro. Jek loro lho. Jiro. Kowe iki aja Pilih kasih. Kae lho buke kae dereng. Oh nggih. Ya ditakoki sing sopan kowe iki wong enom karo wong sepuh iki sing Lah. sopan. Nyuwun sewu, Bu. Senior kuwi. Senior kuwi. Amit, Bu. Nah, ngono lho. Kula Sabdo merdeka. ngono. Pripun, Mas? Suarane wis ketok to. Anu badhe pijet mriki napa? Kuwi sinden ora tukang pijet, kok iso pijet mriki piye to kowe kok iso. Mbak anu ngapunten. Sampean nek pijet kula gratis sih mau. Alah bongke. Kita tangan-tangan empuk nih. Anu nak kula merdeka jenengan merdeka. Nggih. Merdeka. Kok halus men to, Met? Bakal sopan. Oh iya sopan. iya. Iya, iya. Suara Iya, diri. iya. Merdeka. Merdeka. Iki piye? Lek didadekno bojo piye? Lek didadekno bojo piye? Dadekne bojo piye? Lho kok aja piye to, Met? Second. Kok iso bondo second iki urusane apa lho Lho nek iki? second sing model tontonan suwe ini kita ya. Heeh. Kowe golek seprepate kangelan. Spare part, spray Lah, pepat. iya. Mas, lah aku mangan rung diweki mangan lho, Mas. Dereng? Iya, Lah ora aku tok. Ora aku tok to. Berarti buke wau anu ketelisipan. Nggih, anu ampun kula tombaske mercon nggih. Hei, kok mercon piye to? Oseng-oseng. Ben semangat. Oh, semangat piye? Nggih. Senadyan dereng dahar ning kedah semangat, Bu. Ngoten. Semangat. Tetep semangat nggih Bu nggih. Nggih, merdeka. Merdeka. gak iso ya, Mas. Wis merdeka yo apik ora yo apik. Ganti iki cek siji Ganti. sindene. Ah, Cek oke, siji. Monggo, Mbak, diwangsuli omongane komet, Mbak. Merdeka. Merdeka. Wede. Piye, Mat? Sapa iki? Lho, iki bintang tamu sinden kondang saking Merdeka. Merdeka! Wes. Nyapa kok malah mbok tapuk sendal iki nyapa? Nyapa? Sini sinden. Lah ya kuwi sinden wis kondang. Suarane kaya patak warak. patak warak gundulmu kok iso. Bisa beneran. Merdeka ngono to. Nyuwun sewu diajeng. Injil Jenengan- Kang Mas. Oh, wedok. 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 Kowe iki nek ngrungokno sing tenanan aja kaken ngalamun. Feminim. Wong dagelan kok budek. Niki pun dangu budhek wengane kula sentri isine. Walah batako kumbung komplit teng mriku. Lah kan dagang kok. Dagang apa dagang kok njero kuping. Nyuwun sewu diajeng. Injil. Jenengan wangsuli nggih. Injil. Merdeka. Merdeka. Loh, apik. Sumpah men gak ngono. Lah jal aku ya, Mas. Mas sampean, Mas. Mbak, merdeka. Merdeka. Loh, apik. Feminim. Feminim ki wanita asli. Semangat nggih. Merdeka. Merdeka! Aku mah to. Iya, wis ora. Iki koyoke jenenge Nanang ya iki. Nanang gundulmu ngono. Nanang iki. Ora ki wedok tenan kok iso. Kuwi lho duwe ngenean lho, ngene. Duwe susu ngono. Kuwi wedok. Aku iso langsung otek ngono. Kowe Kok iso cek. kowe lho kowe. Niki anu dijengkarke mboten apa? Bukan no. Nggih. Disepoti anu. Disepoti. Walang kekek jaipongan. Oh, ngoten nggih Oh, ya. cocok. Kersane Wah, joget panganane walang. kok ora panganane walang. Ki lho gendinge walang kekek kok iso. Anu selop ki mesti apa kok telek. Wis lope dalang kuwi. Wah, lah liwat endi kok telek. Oh, ampun. Monggo. Yo,
Wah, nganggo solar. Solar piye minyak wangi Parfum. kok solar piye to? Parfum kuwi. Parfum kok solar. Iya. Wonten diet sing Ayo Manohara. Yuk, celorot. Yambral tenan iki. Woi. rokoknya kayak kotak tomat. Wates. Hei. Dawa ya. Wah, jogete. Mas Dadak, Dalem Mas Akbar. jogete luwes ya. Wah, sik to, apa kuwi sing diunjukno kok sok mak ratak-ratak-ratak. Pripun Mas Akbar? Unduhan Jogete pedel. luwes. Gandes luwes ki jenenge trengginas. Aktif wong wedok kaya ngene iki apik lho Mas. Iya. Estu. Iki iso dijak. Lho kok malah kowe. Lha ki mang ndi sing wedok kok? Kae. Ngono lho kowe iki. Sugeng dalu diajeng. Sugeng dalu Kang Mas. Ya wedang mboten panggih jenengan. Wah. Ya Masa gila. Nyapa? Wong wedok ketemu wong lanang kasih Ini. kasih sayang Mas ki tegese. Cipiki. Ya iya to, kasih sayang. Kaya gigu kaya ra uget-uget ya. Nggih. Nyuwun sewu Mbak Manohara nggih. Injih. Pripun pawartos saya diajeng? Alhamdulillah saya Kang Mas. Saya nggih, alhamdulillah. Dangu mboten panggih sampean lho. Injih. Saniki napa nggih ketinggal tambah cantik. Matur ngoten. sembah nuwun Kang Mas. Nggih. Injih. Jeneng- Panjenengan nggih ngoten tambah ganteng Kang. Ah, matur nuwun diajeng. Ya ampun. Dugi mriki jam pinten diajeng? Kalau mau jam sekawan. Oh, mboten nyasar, mboten bingung nggih. Mboten Kang Mas mboten. Oh, nggih. Injih. Transit teng pundi wau jenengan? Mau tenggane Pak Wong. Oh, Pak Wong. Nggih, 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 nggih. Kita dianden tenan. Iki apa to? Wong lanang kok ganggu to nyapa to? Lah iya. Lah nek diundur-undurno kena
Lah diundur-undur nyapa wong jeneng iki wong wedok ya bebas to. Lah kene nek Ismail lho. Ismail apa? Sopo? Kowe apa duwe Ismail barang kok so. Lah iki Sing penting napa to diajeng Pripun, manuk. Kang Mas? Sementing sampean sehat, Nggih. saged nyambut damel. Alhamdulillah. Napa mulai ditimbali mriki teng desa Purwosari. Injih. ora percaya. Nyapa? Dene. Enek apa to jane? Tong laro. Nyapa to Mas? Nyapa to Mas? Komat iki dina pirang-pirang dina iki mbok kena apa, Mas? Enggak Ini ya. ngapa to Mas? Duka paling ape cedak tirone paling. Duka. Nggih. Sementing napa to anu Mbak Mano teng mriki sami nyengkuyung lak nggih ngoten tadi Injih aja. Kang Mas. Nggih. Wau jenengan beto sopen apa ya Mbakan? Kale bapake lare-lare. Oh, bapak lari-lari. Oh, nggih nggih nggih. Pripun? Salah nggon Salah nggon piye? kene lho, Pak. Enek Pripun apa to? Mas? Wonten apa to jane Mas? Aku yo ora ngerti dhewe to, Mbak. Trek komet iki kudu ora beneran pirang-pirang dina niki. Nggih, ngoten niku. Nggih. Nek sampean kan lho penak, Nggih. sehat gitu to. Nggih Kang Mas. Nggih. Teng mriki intinipun niku menghibur masyarakat. Oh, Nggih, gitu. paring Kangge panglipur. dalan. Nggih. Ngoten. Jenengan tapi sehat tenan nggih. Alhamdulillah sehat Kang. Mboten Mas. enten kendala napa-napa. Oh iya iya. Piye, Mat? Piye? Sik, adus. Kowe adus apa? Diomong aja mundur-mundur kok. Nyapa lho? Aku ora kenekan. Pilih jeng dalu, Mbak cantik. Nyapa? Tengok. Bongko. Nyapa? Kenapa, Mat? Kowe kok leklok Nyapa? dadak nyapa lho? Nyapa? Apa Mbak? Kak, dah kira tulungin ana kowe aja meneng ae goblok lho. Mbak Mano. Wonten dawuh. Wong penak lho, sejak momongan penak lho. Nyuwun sepi dalam saking pundi to jenengan? Medion. Asli nggih, Medion. nggih. Medione tembe pundi? Saratan. Oh, Saratan. Injih. Oh, alah syaratan berarti ra. Rasa teko. Marusan gitu. Bu. Miyos pundi wau jenengan? Tau Ngawi kula. napa miyos Mboten. sekar? Ngawi. Olah ngawi Injih, mriki, ngawi, padangan nggih. terus mriki. Padangan injih. Bojone ngoten niku. Rasa melok. Ngene lho, Mas. Mas apa kuwi wedok, Iso Mas? Mas piye to iki ngono wedok, Mas. Iki Lah, ngono wedok. ora percaya. Iki ngono wedok, Mas. Iki ngono wedok. Ora percaya. Mas, iki piye to, Mas? Iki Komet. Kowe lanang. Marahin to, Tok. Marahin. Lanang ra duwe karo. Dimarahin. Karo wedok. Aku diapakno wong ora piye-piye kok. Lah nyapa nek raimu mbok gandul-gandul ngene? Lah aku dijiko kok. Lah terus balesmu piye? Aku yo ngene yo. Kowe ra apa? Ora Mama Malia. Kok mamalia. Sopan santun tata krama ning Nah. Pulau Jawa ki kudu di Lah ambek kono gawe ae. Mas. Lho, lah ya to Mas, wong Jawa ki nek petuk wong omong-omongan karo wong mesti membungkrong ngene ya Mas. Mungkin Kuwi nandak lek tandane sopan. sopan santun. Unggah Kok ya hukum. enek wong tekok Mas Komet piye kabarmu? Mosok ya ngene apa ya penak to? Ya ora sopan. Apa ya sopan? Ya ngono ning aja nemen-nemen kancane ning gurine kok. Lah ngapa? Ya kenek kene ya senep to kok. Kowe mesti Victor kowe. Sapa? Kowe. Alah yo. Mas Akbar. Pripun? Kenek tak titeni. Kados pundi? Wong lanang karo wong wedok kok sering congkrah. Biasane sumin dadi bojone. Dadi bojone. Apa dijajal wae? Aku Dijajal bojone. Hah? Lah aku ndek bojo iki apa pengen duwe anak botol kecap. Lah nyapa lho, Mbak? Lah aku sakmene kok. Lho, ora apa-apa, sok nek adus penak dikopyoke nah ya resik. Ngono. Heeh. Oh. Wis yo ora apa-apa ya met iki ya. Mah, Lah nyapa? aku ora nguyuhe ngadeg kok. Kowe aja ngono aja kurang ajar lho. Ngenyek wi, Masamu Pak Camat kene iki leh ngeser aku ra heram lho. Bayu, yo. Sinten Pak Camat, sinten Pak Yudhistira? Pak Camat nek ora percaya engko unggahno. Pak Camat kuwi mbiyen mantan pacarku. Pak Camat Yudhistira niki. Pancene camat kene senengane sing model ngene-ngene iki. Anu senengane banci, Mas. Camat. Oh, Pak Camat. Ya, Ora kan bebas. Pak Yudhistira. Kan bebas resiko. Iya. Aman, Mas. Teman. Jajal nek pancen dinyatakne lho ya omongane Mbak Manohara. Iki, Mas. Jajal dinyatakne, mosok mantan pacarmu. Mantan pacarku, Mas. Aja diundang ya. Nggih, ditimbali timbal. Pak Ora Yudhistira. masalah, aku ora masalah. Dinyatana tenan. Ora apa-apa lah, aku tau meteng renek ndase lho, Mas ya. Lho. Waduh, anu tukokno ndas cilik-cilikan ndas tukokno medene wong. Indah apa montor-montoran to kok. Akhirnya aku ya aku ora kurang akal to, Mas. Ceritane piye kok iso kedadian karo Pak Camat iki piye? Ceritane kan aku tanggapane padangan. Iya. Pak Camat ki nyusul aku.
WA aku Pak Camat ki. Piye piye piye. WA pripun, WA pripun. Nganu, Dek Mano lagi di mana? Ya ampun, ya ampun. Dek Mano lagi di mana? Pak Camat ki ngono, Mas. Masa romantis. Romantis. Dedek lagi di padangan ayah, aku ya ngono to. Ayah. Zaman semono ki nyelukku ayah. Kondang kleru sampean macane kuwi tulisane uyah. Ayah. Oh, ayah. Terus mau kemana tuh ayah? Ayo tak ajak ngono. Di mana ngono? Katanya di rel Bengkong ngono lho, Mas. Wes tutup. Tutup. Terus lha yo jarene tutup, aku ya ngono to, Mas. Wes tutup suwi gara-gara aku mendem paran kono ora tarik. Bocah kocrok. Terus akhirnya sampean Terus ketemu kali akhirnya ketemu karo Pak Lurah, Pak Camat. Bar kuwi nganu Mas ning isor Wejati. Dulu. Sorwe jati. Pak Camat mosok gelem nang isor jati. Sik to. Kondang ora. Yesus Masumu. Oh alah, tak kira berbuat yang tidak senang. Iku kowe apa piye kok ya Pak Camat ki wonge jos. Jose Bar pripun? kuwi basa ngono Mas. Heeh. Aku bar ketemu karo Pak Camat kuwi sok mbene aku mutah-mutah. Mual-mual Mas. Wah, isi iki jelas. Ya tenan Mas, aku biasanya ki tanggal 5 ki duweres to. Iya. Iki tanggal 10 belas. Ya bener ki bener Mas. Biasane ki deres udan gluduk poh pinoh biasane ki. Ora ngono. Nyor cangkem. Ngapa? Ora apa-apa. Ora ngono Mas, ora deres perkara udan ora. Ya udan deres Ora ngono, biasanya wong wedok kan ya Bulanan, kedatangan bulanan. kedatangan tamu ngono. Datang matahari. datang bulan Datang matahari. bulan kok Lah kan matahari. tuweres ngono lho. Terus Panas yo. akhirnya mual-mual. Akhirnya mual-mual. Berarti meteng. Kok telat yo ora ro, Mas. Urung tak weske ku jajal wonge kon rene Mas jajal. Oh iya ya. Anu ya, sekalian karo bulurah ya. Oke, Bulurah karo bulurah, nggih. Dadi seksine kok Nggih. bulurah. Oh, bulurah. Wes ketiwasan Pak Camat. Bulurah, Bu, lho, bulurah niku. Tenan. Kila. Bulurah kuwi sing anu Mas sing bukane aku warung Bulurah niki. ning isor Wejati ya bulurah kuwi. Berarti sing ikut campur bulurah. Ya gak ikut campur ya mbok gak terus singkut tekan ana dhewe Mas nek gak percaya. Ya iki gak ada Diaturi jumeneng mawon ya. Semoga bulurah kalian Pak Camat klarifikasi Pak. Iki kok iso dicekel polisi nek ora iso. Ora masalah kok aku tak melok nyekel pisan. ngono. Ora dicekel tok terus diculno ya ora apa-apa. Alah, jote nek nggonku ki ya genggek-genggeke diculne ya. Duduk kanggo jaminan kok so. Katur dumateng Bapak Camat saha bulurah. Kula aturi jengkar saking Palenggan tumuju ing pepanggonan mriki. Monggo Bapak. Monggo Bu Lurah. Lah iki Pak Camat iki. Pak Camat rawuh. Alah. Ra nyangka ra ngira kula tepang kalih Pak Camat niku mulai 2000 pinten kok 14 ngantos saniki. Jenengan selerane kok ngeten iki to, Pak? Aku ya ora nyangka to. Menawa roh asline mesti kecewa. Tahu aku takok Manwara, apa nanti ngarit. Duwe sapi ya? Gak tak pangan dhewe. Duwe sapi kok. Kecewa. Kowe aja ngono kuwi lho, Mas. Enek mantanku lho ning kene. Iya. Sapa? Ya kabeh kok gelem mbek sampean ki nyapa lho, Jan. Monggo, Aku Pak. wanita geleman kok. Ditangleti nek pancen mantan ditangleti ya. Wilujeng dalu Pak Camat. Wilujeng dalu Kang Mas pripun pawartosipun? Kang Mas. Monggo lho Pak nek pengen Iki nyapa? Monggo Badhe Pak. ngersake ngidu monggo lho. Iki kok Rene. Urus. Urus. Rene. Lambe mbok cengkiwing. Nganu nuwun sewu Pak Camat. Niki wau ki terase cangkeme niki niku pasangan. Ya. Jenengan percaya napa mboten nek niki asli? Boten percaya mboten? ketengaran, boten. Mboten percaya nek niki asli. Lho. Asli apa nih? Ayo dipastena. Lho, asli. Niku asli niku. Asli. Jajal ditangleti nek pancen mantan sejauh kenal Jajal apa sampean, Mbak Dek. Manohara karo Pak Camat iki. Ngomong-ngomong kali Pak Camat. Le jajal ukuran sepatuku piro le jajal? Dalam Ukuran sepatuku 40. piro? Allah ora berarti ora mantan Loh. berarti. Lah pinten? 42. Lah iki ditambahi kalih sak 44 Oh iya toh? bener ya. Nah. Pripun Bu munggah? Monggo Pak teng mriko Pak. Lho Mas Tin niki lho panggunge kan enten sape nomene dhuwur lho. Teng inggil mawon. Bapak Tenginggil, kali tenginggil, Ibu Lurah nggih. mboten napa-napa. Monggo. Teng inggil. Nggih. mriki. Teng napa-napa. Monggo. Kersane ketinggal sing Monggo wingking. ten mriki Kang Mas, monggo. Amankan to. Nah. Anu
ancik-ancik itu. Monggo bulurah, monggo. Monggo bulurah. Sing ngadeg ki biasane Pak Camat mau. Ngoten. Lurah iki mboten ngadeg. Oh ngoten. Piye to kok Usah marono. ngono. Aku kok pikiranku teko ndi ya, Pak. pasrah ae Pikiran. kok. Ngadeg ya wis bener. Ngenten. Heeh. Lah ki lo malih medune. Lah, Medune to. Maksudnya jumeneng ngadeg niku lho sing Kancane nek ngono. Anu, nuwun Lurah kirna rena ae kok. nuwun sewu Bu Lurah. Anu monggo kula tak nggih tumut ngadeg monggo. Monggo. Tenan to. Apa? Kowe ngono yo nganggo kathok ki. Sik to. Wedok kok kathoke bal-balan iki wedok apa to iki? Pelatih Coach Andika. Ini ki. Boh, Pak Andika iki. Piye? Yo mesti dikei damen terus jelas. Kan monggo Pak. tumut. Monggo. Monggo Pak Camat. Monggo, Pak. Bu Lurah Monggo, iki. Bu. Nggih, monggo. Kersane semerep. Nah. Ayo. Monggo nah. Lho jere wis kenal dekat karo Pak Camat. Lah kok ki anak jarake. Lho, Lah kok berjarak. aja ngomong. Kok ketoke rada enek gelo kecewa ngono to, Mbak? Kecewa Mas aku. Oh, kecewa karo apa duwe pengalaman ditatoni apa dilarani karo Pak Kecewa Camat? Mas, aku tau gugur sing kene ndase kuwi lho Mas. Oh. Rupamu kaya. Monggo Ibu Lurah, Pak Camat katuran paring sepatah dua patah kata Monggo. mungkin. Ngeten Cak, komet Cak Dodo. Nggih, pripun Pak Camat pripun? Sampeyan tak sawer 500 tulung Cak tukokno racun tikus ya. Oke, Pak, siap. Oke, sing nomor Damel 1. damel napa Nomor Kang siji, Pak. Mas? Nggih, kangge napa, Pak? Kanggo ngindrim. Oh. Pinggirku ki. Oh niki mboten mandi. Ora mati. Mboten sing mandi apa to, Mas? Langsung randop niki lho. Rondap ya Kula buat mboten suket. sah, kula mboten sah jenengan indrim Kang Mas. Kula memandang jenengan apa klepek-klepek. Oh. Bu, Mbah. Sucul. Angel. Sing ngongkon ngundang ular geni mang ya sapa? Ular geni piye to ki wanita cantik sinden yang baru naik daun manuk haram. Manuk haram, manuk haram, manuk haram. Kowe ora ngerti Mas. Bu Lurah ki omong aku lho. Piye piye? Bersih desa ki nek ora nanggap Mbak Manohara, mbae ngamuk. Bae Bu Lurah. Heeh. Mediune metu heeh. Mas Dodo berarti mbae padha lho ya. Padha. Oh sambah kalih Bu Lurah kok sok. Jenengan kok mendel mawon wonten napa Kang Mas? Aku sedih nyawang Sri Ramudia. Lah. Iki lho. Dikai iringan musik romantis mumpung ketemuan. Romantis, Mas. Karo mantan. Metara Mas. Serpak ya, serpak. Tok. Sesorban ketoprak sido ribut. Halo punika anglampahi lelakon nggih menika Banci Wirang. Pemeran wayang ingkang kaping sepisan nggih menika Bapak Camat. Ingkang badhe nglampahi nggih menika Wiratmaya. Oh, Wiratmaya Pak Camate. Dening ula Ula, badhe dipun lampahi sederek karo Manohara. Manohara dadi ula iki. Masa aku dadi ula? Penak gur ngosos ngono to. Ngono ta? Iya. Naga badhe dilampahi nggih menika Manohara. Duh, Lah kok kabeh aku to Mas? Pokoke khusus kewan. Oh. Iya ora apa-apa. Plekate dodo. Komet istirahat. kok nayah mendha Bu Lurah piye dadi apa? Bulurah bose. Sing bayari para ketoprak. Nggo Pak Camat. Wiratmaya gandengane sinten to, Mas? Ah? Gandengane sapa Wiratmaya? Wiratmaya yo anu no. Sapa? Sri Uning no. Sri Uning. Berarti niki Sri Uning niki Wiratmaya. Heeh. Ayo, Mang. Ayo Ning, Sampeyan dadi ibune Sri Kok Uning. le piye to? ayo Ning ubenge. Tuh, sampeyan dadi ibuke niki bapake. Aku ora apa-apa. Aku abdine Pak Lurah. Wonten dawuh menapa Kang Mas? Piye ngeten diajeng kula bingung. Bingung menapa? Gulune lho ndi? Bah ngonyek. Jenengan persane gulune Alah Pak Camat orang wasno gulu alah. Alah mending wasno udun to. Udun diasmu ngono. Lah kok mau menteng-menteng kaya udun. Sing diomong udun ki apa? Endi? Apa? Sing mbok omong udun sing ndi? Engko tak foto. Iki lho. Kowe ora apa, Met? Udun. Udun. Stadium 4. Iso Wani. udun. Wani apa piye? Glut. Ayo padha lanange. Ngono ae. Wong cantike kaya ngene kok. Sri Uning diteruske. Piye aku? Ya sampean gandrung karo kene to. Ayo ketoprak modern nganggo orden ya ora apa-apa. Bahasa Indonesia ora masalah. Heeh.
Kang Mas. Ya. Aku Bahasa dalam- Indonesia. Bahasa Aku Indonesia. kangen banget sama Kang Mas. Kula kangen kali panjenengan Kang Mas. Musike, C Mas, C. Tok tok tok. Sampean gladu riyen nggih, Pak. C. Padas kopi. Ateng di. Saya kok sak selera. Ndang tuku kopi sing ado Nggih, ya. Tak nggih. sangon dhuwitne kene lho. Oke, matur nuwun Budhe. Kira njukuk dhewe. Bulurah mboten kebelet pipis, monggo. Jukuk. Mboten bulurah. Mboten. Mboten napa-napa. Iku arep Pak Camat. Los. Tak waca ayat kursi kok gak ilang-ilang iki. Loh, kayak setan Pak diwacana ayat kursi. Jenengan sakniki napa dadi moden Kang Mas? Kayak nopo diajeng? Kang Mas, kula kangen saestu kali panjenengan Kang Mas. Nggih. Menawi kangen dipun pejahi kemawon. Sing ngomong ki cangkeme sapa to jane? Aku kok lek Ben dijawab Pak Camat ki kerja lho. ya. Pak Camat. Lah kono ya rantang tes. Awake dhewe Menang meneng berwani berbuat ya kudu bertanggung jawab ngono lho Pak Camat. Pak Camat ki lek ngendikane hati-hati. Heh? Hati-hati aja sampai kleru. Monggo Pak Camat digladhuki mawon nggih. Esuk loro. Aku duwe pantun kanggo. Lah iki lho. Oh nggih monggo Pantun Pak. apa? Kangge Mas niki Mas. Mlaku ning Purwosari. Mlaku-mlaku ning Purwosari. Nah, cakep. Mampir kurgan nonton wayangan. Masuk. Nyawang sinden kaya widodari. Heeh. Nyawang ngarepku kok kaya Garangan. Sing ngomong kae lho, sing ngomong. Anu Sing ngomong kae Purwakantine lho. ngono Pak. Pak Camat aja marah kuwi lho, Pak. Marah kuwi lho. Pak Camat. Sing ngomong kae. Bad mood itu lho, bad mood. Murek ning lho, Pak. Lho, marah. Alah. Wis Garangan. urusane sampean. Juweger peceren kewapok kowe Sini, kono. sini garangan wati sini. Sini. Sini sayang. Ayo tak mutilasi sini sayang. Mbok preteli berarti. Tak ketoki cilik-cilik. Ojo. Lah piye? Aku juga punya pantun. Oh, untuk Pak Camat. Mm-mm. Ayo silakan ke sini dong. Beli tomat tiadai panci. Cakep. Pak Camat senengane banci. Aku ya jek duwene. Piye? Ana kuwaci dipangan luwak. Cakep. Sakniki rega banci mundhak. Hei. Iki opo? Aku yang duwe. Apa? Ana kopiah nggo ada klenteng. Cakep. Iki lho banci gak mudah pecah ya tur gak gampang meteng. Mbok kira panci apa piye? Lah kuwi sedina sing mbok go loro ki disenggol truk ora pecah. Iki ngono permintaane Bu Lurah. Kowe ngomong mbok anggap ra pecah piye to? Apa? Mbok anggap cor-coran kuwi ra pecah kok so. Iki lho, Bu Tapi Lurah. nyuwun sewu Pak Heeh. Camat. Mbak Manohara niki asline suwantene plek sinden apik. Ah. Nah. Nggih saestu. Wis ngerti aja mbok omongi wis ngerti wong mantanku kok. Oh iya. Monggo Bu Lurah badhe ngaturaken napa Ah, kagem ah, masyarakat. niki. Nah. Nggih, monggo Bu Lurah Monggo gantian, jumeneng, gantian. jumeneng. Monggo, Bu. Lah jenengan dereng kok gantian. Kula nggih nembe ngertos niki lho Nah, Bu monggo Lurah. Bu Lurah. Pak Camat dalu ki kaya ora tenang, mbok enten apa kaya? Pak Camat pucet. Mosok ra sangu. Dengkulku ngejer dengkulku. Ingkang putih sing kedhir ingkang. Aduh Pak Camat. Piye to? Jenengan kedah tayamum. Tayamum. Aku atus jinabet mari ngene. Aku lak yo kleru neh to, jarine Pak Camat kan sanjang, Heeh. dengkulku kemeng ngono. Dengkule Ingkang kemeng. pundi sing Celanane aja tinggo seumur hidup, Pak. Nyapa, Mas? jane nyapa ta iki jane. Nek minyak rem. Lu anggap bengkel to kowe minyak rem kok so. Monggo Bu Lurah badhe Monggo Bu ngaturaken Lurah. napa. Heeh. Bu Lurah ngantek ra. Monggo teng mriki teng. Enggak. Nggih, teng dhuwur nggih. Ngigil mawon, Bu. Monggo mriki Napa-napa. kula goceki nah. Mas sepatune anyar. Nyarno. Bu Lurah dan. Ora ngerti. Pak Camat kalah sepatu sandale. Berarti gak usah dibayar. Lah nggih ngoten niku ngelokne. TF. Lah nggih wong sepatu diomongi iki kawak kok tane. Yo anyar lho beda. Ndo kowe malah kok so. Monggo, Bu, napa niki wau anu to nyuwun pepeling Selendang Biru Ari Lestari. Nggih. Pundi ingkang dipun ari ini? Heeh, sing riyen pundi? Selendang biru mawon. Selendang Biru. Nggih. Tapi niki selendang hijau. Nah, berarti cah-cahe. Jeng sampean buktekno selendang biru suarane sampean penak. Heeh. Buktekno kersane Pak Camat iso tresno sampean. Ngoten. Heeh, dibuktekne. Suarane. Ibu Kowe njaluk- Lurah. Kowe njaluk disawer to ora? Alah Kok nggih. malah metelno ae. Mas Dodo. Dalam. Mas Dodo. Dalam. Kowe njaluk disawer apa ora? Nggih. Oh, ewangi aku. Nggih.
Kowe ora ngerti to? Apa? Pak Camat iki nek ning kantor gagah ora kaprah. Ya. Masa? Basa pedhok iki, pedhok banci sak kliput. Nanti pengapesane nak. Yo, jajal dites selendang biru. Mbak. Sendang biru kersane lari-lari. Oh, gitu. Oke, Kalau ya. tak pepeling nggih, Bu. Oh, je, siap. Monggo Bu mangke ditempeling mawon mboten apa. Pepeling. Oh iya pepeling. Dipun bawani mboten? Bawa. Selendang Oke. biru, selendang. Oh, pepeling sih. Pepeling. Oh, ya, Oke. Gue pengeling Iya, iya. Dibawon iki lho. Pamerno sarang karo Pak Camat. Pamerno kali Pak Camat semanten sampean. Ya, iki lho. Alah. Dem. Gulu menjing. Ampun sanggah tak nih garangan-garangan iki. Karangan Mas. omong kode dhewe luwak. Ayo. Tintinganipun Kang Mas. Ting ting ting. Estung. Kowe rong tau roh didilat banci, Mas. Dereng. Dilat to? Aku ora banci kok. Oh, Aku wis insaf. Mangga. Rukun Islam. Pak satu tepuk tangan ndek mengenyek ngono wae. Sing sopan kalau Sopan, Pak Camat sing Oh sopan. iya lali. Halus, Napa-napa Kang Mas? Lah. Wis dadi tenan iki. Sabar Pak, sabar. Pancen donya niku kahanane warna-warna. Warna-warna ya Mas. Aneka warna, Tandani kok. Ya ana padang, Ana Ana peteng, ana wedok, ana lanang. lanang ana ban, gak masuk. Jun. Baju. ana bajul piye to? Terus? Mbon digladhi mawon. Ora Pak. Kang 50 niki. Iki lho madhep Pak Camat iki lho. Gulu menjinge apik. Jati. Kondi yuk. Delok cah tanggapan. Mren parasa sama. Pak Camat keringete sak jagung-jagung. Iki mendina nek wayang nang geblak. Oh, butuh tisu. Tisu jeng, tisu. Lah ngono lho pengertian. Perhatian banget. Perhatian lah. Amit ya. Monggo Pak niki iya, monggo Pak. tisune mboten napa-napa. Bulura keringetan. Anu golek ning Mas, lap Mas. Weh. Lah yuk tisu. Monggo bulurahan mboten. Oke. Oh iya. Aku ndrotos ki lho. Aku kuwi keset kuwi. Aku ndretes lho, soki bensin. Gak repot. Enggak. Rokan 50 niku sahate Kang Ong Wedok yo nglokor. Malah ngelokor ngene Mas. Oh, kolaborasi. Paling kleru nek nyapehno. Gak trayong lokor. Kang angka loro salat Metu bambange. dene kang telu Guruane ngulang eleh. Ramadan nindakno poso. Oh, ini lho. Oh, kok sikil sumbere. Iki Angger kok angger benggang dadi suarane ngobos. Oh, angger lanang lan. Nah, wis. Oh iya iya. Pak Camat oh iya. Kat Iya met bener kowe. percaya buktekno dhewe. sing limo ngibadah haji. Iya Mas. Heeh, sikil tau sumbere. rukun Islam sampurna.
nesu ae. Kanggo dolanan ben. Sikil kok dilale. Terus diamput kok. Lho, wis aku wedok lho, Ben Jeng. padha lanange ra wedok-wedokan. Gak pareng nesu ah aku gak. Jare ben Pak Camat tertarik. Ra tertarik ya wis tuku. Ora enek sing baguse kaya ngene kok iso. Enek 500 wapi kok. Gue anggap garudon. Lah ya. Pepeling. Mangga. Iya. Ya sampeyan kok keton dadi. Dalange ya anu ketok dadi banci ya. Nyetrum. Yuk, Pak Camat bareng-bareng ya. saged nggih? Saged pepeleng saged? Mboten saged. Buaran. Titip mawon nggih. Nggih. Wau sambutan kan sampun gitu. Sampun, Nyanyine wau pun wakil. Wis damai, Nggih. wis damai. Nganu nyawer? Oh nggih penak ngoten. Bu Lurah nggih nyawer? Oh nggih. Monggo ayo pulne sik. Yongko bar tembak. Wetara anak tukang parkir pasar. Wulno sik dari kuwi lho. Mas, lah piye kok rugi to, Mas? Ki sinden apa rampok jane. Iya nek gak diapusi wong aku kulinan ya diapusi kok. Gak cek gelem. Lah piye penau? Ya, pepeling dados. Yo. Hey. jangkepe prayogane ditambah salat sunnahe
saya tingedoke tindak mungkar magrib lan isa jangkepe prayoga